Manuk, manuk apa sing iso diombe? Ora enak, manuk diombe. Manuke dipangan, digoreng kok. Enak apa? Cocak. Kok iso? Cocak cola. Tapi manuk enek sing paling ganas di emosinan. Apa? Jalak. Kok iso? Kok iso? Gigelak gua. Enak. Bojo jalak. Sama bojo sing jalak. Kan biyen ngono kuwi. Panan terus dibangun wis kuwi. Manuk sing sangar iki iso ambles bumi. Ora enak. Makbur. Sampai makbur. Tembus lemah iso. Ora enak. Enek. Pane wong duduk sumur. Kok iso? Aku ora percaya. Tutno ora. Pane wong duduk sumur. Pas banget. Iku kure piro iki? Papat siji, Mas. Ya wis aku papat telu he. Wong papat siji cukup apa papat telu to, Mas? Lah aku sukune 3 tahun sesuk kuwi ya. Oh, aji. Loh, kok karo kulite to, Mas? Ben ketimbang dilokke kacang lupakan kulitnya. Cocok jan aku jan, seneng iki. Lah pasangane kuwi lho, Mas. Ngisormu kuwi lho, Mas, pasangane. Pasangan kaya wong-wongan bae. Aing pasangan iki lanange sing ndi? Sing tengen kuwi sing lanang sing tengen kuwi. Iki? Sing kiwa kuwi sing wedok. Amburimu kuwi, amburimu. Iya. Ah, kuwi bapake. Iya. Yo, iki tambah iki. Ki apa meneh? Ah, kuwi selingkuhane. Tak metu sik malah. Lah ngopo? Ndak ngamuk. Ngerti sikile piro? Aku ceng sikile papat loh. Itu kan. Arep loro, mburi, loro, kiwa, loro, tengen, loro jumlah. 8. Ayo 8. Nek itu aku latar. Ayo coba kata. Oh, iya. Mbok menawa bijiku gesa iki sik ya. Ya. Sing ngarep. Sing arep dulu ya. Arep Loro, mburi, loro, kiwa, loro. tengen, Yo tengen loro. jumlah. 8. Ya iya. Kowe ngerti. Kita sikile piro? Loro ya. Telu. Kok iso? Kiwa, siji, tengen siji. Telu. Ayo siji. Anak gajah nyemplung sumur iso metu ora? Ora iso. Iso ya. Oh, mengko ora iso metu iki. Atus metu ngendi? Metu TV. Enek manuk mencok. Cacahe 5. Ditembak loro. Mabur piro? 3. Salah. Papat. Salah. Lah terus? Rene sing mabur. Lah kok iso? Sikile dialteko. Hehe. Dadi manusia, ngopo? Anda memasuki gang sangar. Mbah, terus ngopo? Sepiro sangarmu? Lho, ora ono sik we. Nah, wingi aku tuku ayam geprek. Terus ngopo? Ayamnya gua. Hah? Bakule tak geprek. Sangat lho. Nah, saiki sepiro sangarmu? Aku wingi tuku sandal jepit. Nah, terus? Sandale tak gua, bakule tak jepit nganggo tanggem. Biasa banget. Kowe, Aku wingi lunga ning Gunung Kidul. terus ngopo? Gunungnya pindah lor. Sing piknik do bingung. Kowe ngaco wong kowe. Hei, aku isih sangar. Nah, sepiro sangarmu? Aku ning Gunung Pegat. Nah, terus? Gununge tak rabekke meneh. Lah nanggap campur sari no. Nanggapmu. Campur sarine ora tak bayar. Lah pernah dijotosi wong kowe? Lho, yo ora. Wong campur sari tak tanggap ora teko kan bayar. Ora sudi.
jare wingi touring, Mas. Yo no, aku bar touring tang mangu punya no, tak kelas. Oh, iko dhuwure. Wah, aku lepas tang terus. Wah, lepas tang? Gagas tekan ngisor lepas tang terus mega. Yo ora jungkel, Mas. Ranjungkel sing nang ngarep kene. Oh, ndoblok. Tanggal nomok ketok sedimen to, Mas. Baren to telepon kon desa no. Lah itu telepon apa? Bojoku meteng orang sasi no. Oh, selamat. Selamat udelmu iki. Aku wis 2 tahun merantau Gendara Bali no. Apa niate bojoku meteng tak remote. Awan mau jare kayak bar glundrung. Oh, iki. Lah ngene ibu-ibu, reteng kiwa, ambeloke tengen. Ayo wes sak tenggel kamburi. Yo situlah bro. Wanita adalah makhluk yang sulit dimengerti. Wah, iki sing 20 tahun ra ketok iki. 50 tahun. Tapi ya biasanya sudah judul itik-itik curhat, sithik-sithik curhat. Sing padu karo bojone lah. Sing kon turu ngemper lah. Sing dolan kon kirim foto lah, sayang. Baru di mana? Kirim foto dong. Alah, prek. Kuwi dhisik le. Lah iya, saiki kok sajak bebas sih. Rahasiane apa? Ya bebas, wong aku wis dipegang. Wah. Jare permangan bakso beranak, Mas. Lah kok ki mangkane? Bakso beranak piye ya ora sida tak pangan mau. Lho lah ngopo? Tapi ya arep tak pangane malah anake ngrepoti ka lho. Enek sing njaluk es krim, enek sing njaluk mie ayam, malah enek sing kon mlebokke TK barang kok. Harum masane kene iki apa dinas sosial apa. Mas. Piye, apa? Kayak yang mau kayak sapa jenenge Murkenyik apa sapa kayak? Mur kenyekmu kuwi sebut wae mawar ngono wae. Wah, wis sapa lah mawar iki. Saiki kabare piye? Saiki wis ora dadi yangku. Oh ya syukur yen ngono. Lah piye? Biyen tak batin wisan, Mas. Wis wonge sombong, kemayu, tomne rayu. Aku golek kaya ngono sedak rolas e iso no Mas. Ya ora sang-rasani ngono kuwi ning kok. Awang ya iso duyangmu e kek. Saiki dudu yangku. Saiki iki dek iki bojoku. Mas, Piye? karo sir-siranmu kek sida mbok lanjut. Ora sida tak lanjut kok. Lah apa? Keluargane ora welcome. Dadi mungkin ya aku mergone wong ora duwe lho. Dadi yen dolan rono ngono kuwi ulate do peteng lho. Lho sapa sing nglate peteng? Pake. Ora pake biasa. Mbokne. Mbok yo biasa. Lho sapa? Bojone. Oh. Ya bener Mas, can kowe wong ora duwe. Lah iya. Ra ndek utek. Ono apa, Mas? Ngelek duit, gerang ngelek duit. Oh, gebuk cengle lho, gebuk cengle. Alhamdulillah metu. Metu piro iki? 500. Wah, metu no Mas, 500 no Mas. Metu duite omah lerek-lerek. Lah ndokmu iki lek tak lek 1000 iki lagi 500. Jane iku cek ngerokok. Ya isin ta nama. Lho peringatan pemerintah lho. Tapi ta merokok membunuhmu kok. Kari teknike no. Lho teknike piye? Aku ki yang ngerokok cedak kantor polisi. Hubungan? Loh, kok begitu yang rokok mau membunuh kok tak lapor ke Pak Polisi. Penjara kae, lebu penjara. Sing dilek korek. Wah, iki klambine anyar iki. Anyar lambemu. Seminggu ra mulih ra ganti iki. Lah ngopo? Nah, aku geser bojoku no. Nah terus? Aku gara-gara digosipke ning kampung no. Aku ndemeni bojone wong no.
Ayo ngono kuwi ya digenahke. Wis tak genahke ya. Aku wis jujur karo bojoku. Aku iki ora ndemeni bojone wong. Ngono lho, tak andani dhek. Tapi aku iki didemeni bojone wong. Aku kan korban to berarti to? Oh ya bener korban. Iya. Korban yang mapan. Yo mulai. Terus sip. Aja nyedak-nyedak. Terus. Siap. Wes.